sini. Karo ngenteni kancane. Betul sekali. Apa iki, Bro? Iya, penak ning dia iki. Enak. Aku tekar jalan HP wis penak ya. Ora penak ya. Golek kahanan sing saju. Kaya wong edan ya iki manan. Ben padha Surata YK, Bro. Nggo kepuh bro, nggo tengahmu. Oh, dolan-dolan wae yo. Ayo ning ndi penak yo. Ade suwe ra metu ya. Iya. Ayo. Kok HP ku anyar dodot selfie ceklek. Weh, pamer. Sombong iki HP-ne anyar. Sombong ya. Wah, jan. Kredit ya, Bro. Wis ra apa-apa ton, HP-ne dhewe elek ra apa-apa. Mosok kalah. Kita kena nggo komunikasi. Nah, tuh. Yo kae gak ngenteni sapa iki? Yo. Enteni. Yudi. Yud. Yud. Lu Yudi. Ayo dino ngono, Mas. Yud. Weh, piye bro? Celuk-celuk iki apa? Sik. Piye ana apa? Udut-udut, Bro. Bro. Sik, Bro. Halo, Bro. Piye kabare, Bro? Wah, alhamdulillah sehat. Sehat. Sehat, Ton? Sehat. Alhamdulillah. Wow. Arep kene, Bro. Arep curhat iki, Bro. Curhat apa, Bro? Udeke, Bro, Bro. Curhat piye? Aku ki pengen curhat ning bingung. Udut sike. Tutuk ben Curhat ya, Bro? paneng. Heeh. Otak selehke, Bro. Aku bingung, Bro. Mending ayo kloyong-kloyong ning ndi ngono wae. Oh ya yo. Aku bingung sih. Yo, dolan yo. Golek pemandangan sing indah-indah. Heeh. Sik penak di sawang iki lho, sik Heeh. penyegaran mata, Bro. Yo, TW yo. Yo, OTW yo. Yo. Ayo. Yo. Nih, rokokmu, Bro. Oh iya, Mana nih kakak lho, Bro? Halo, Bro. Weh, Bro. Ah, dan sore, Bro. Jalan-jalan. Pas tok iki. Kancane do ning kene kabeh. Happy lho, Bro, ning kene, Bro. Wah, seneng tenan. Kene. Ning ora ning apa-apane. Wah, Kene kan lho, Doan. Aduh, aku kan megatang ya, Bro. terus ya, Bro. Ya Allah. Wah, aku suara bareng kowe, Bro. Heeh. Kene. Adem ayem lho ngawur kowe iki pokoke. Aduh. Suar linggone. Hei, Bro, ade suwe ora dolan-dolane? Heeh. Delalah ya kepethuk ning kene iki. Iki arep ning ndi iki? Ning kita iki jenenge. Iki dene dalan anyar, Bro. Lawas, Bro. Lawas yo. Kok biyen aku ngene. Oh iya. Ya, meneng aku. Aki ape anu wae, Bro. Saiki mlaku-mlaku jero kono. Wirang lumpuk to, karo cepet udut. Yo, mlaku-mlaku ning ndi? Jero kono, Bro. Komentar apa ompok? Nek mlaku ki mlaku. Heeh. Terus kayak men iki nggo motor, aku nggo motor sih. Aku mlaku ning dur motor. Yo. Piye? OTW yo. Aku ning dur motor kok piye to? Yo.
antem iki berarti kowe marahi aku. Karemu kepiye? Saiki bajigur iki. Wis saiki ngene wae nek kowe nyotole nang balapan ra kowe apa piye yo? Rasa kesuwen. Marahi emosi wae. Piye aku manut saiki. Ora dodol. Ya aku wae sing dodol nek ora dodol. Masuk ra. Weh. Hei, apa ya? Aku bocah. Oh, alah. Surotan, bro. Surotannya nggak koyo gini. Kamu dong. Kowe kancaku. Nabu. Yo, Mas. Derek, Mahat toh. toh. Oh. Besok sing gak dirubah sapa? Wakil bupati ini. Aku lali ya. Iki sapa? Aduh, Bapak. Iki wae yo. Saiki sapa? Oh, kok wis nek musuh tak kayak kene. Musuh abu kuwi. Iki musuh abu iki. Nyong dhewe. Oh, Dut. Sore, Dut. Aku wis ora. Ya wis dudut ae. Heeh. Banyak kritik apa? Dut apa? Aku nek udut biasane. Piye? Aku ora iso lho. Aja dipek. Sing ngomong ket mau ora iso. Iki ra karo udut kuwi kancane. Ojo kowe. Udut yo kuwi. Yo wis. Aku mau titik-titik wae to. Iki motor apa? Wis apa Pak? Balapan apa yo? Kepiye iki? Kepiye? Yo motormu jejer iki motore sing dhisik bakar dhewe. Tapi sik iki nantang, Ji. Tak Tanggati. Apa ini? motor apa? Awal apa ini? Ora aku. Piye lebih taker? Di Basiti, Bang. Di Basiti. Piye? Jangan dihitung, Bro. Ya, dihitung. Yo aku sing joko kene. Nek kacane udute kan dalang ndi? Yo, 1, 2, 3. Iki bater iki. Bater iki. Firman aku lho kowe. Iki hubungane sapa? Aku saya abu. Berarti saya mateni wong kuwi. Nek ilang nyawane. Ayo to, mateni yo ilang nyawane yo. Lah ya aku bener to. Security dulu. Apa? Wis iso ndo motor ah? Apa? SE ki apa? Motor. Iso.
CU Cu. RI Ri. tambah itu Sekurit. aja ini kita pedot aja. Tanggone bro. Kowe jaga apa iki? Aku jago siang. Kok bar kuwi Jaga siang. pagi. Pagi. Pagi sore. Seneng malam. Malamnya aku malah nggak iso turu. Pagi iso turu. Lah kok iki jago nek Kok jaga? Yo, gerakannya seneng ngono kuwi. Cikra. Duwe jiran. Gerakannya nek karo aku gak seneng ngono kuwi. Apa carane iki? Aku mau getak aja. Aku ki omong karo iki kok, ora karo kowe kok. Aku nantang aku. Nantang iki mau omong ora kabeh. Iki sapa? Aku percaya dulu. Oh, aku ora. Apa no? Ora wani-wani aku nang aku. Aku wong iki kok. Ini apa ngene kene? Jago malam. Jare pagi kok balik malam. Kowe mah jare mlebu apa? Aku nek mlebu pagi to. Lah kok malam? Ayo kono. Aku tak lanjut ayo. Ayo bal-balan wae. Daripada Anu ngono kae lapangan. gobal kok. Ya ora. Lah kok aku terus piye? Kiper no. Aku kiper. Nek penak kiper ya. Ayo penak. Nek maju kabeh kok. Sarukan bos. Ini pinter kan, edan. Aku ki waris yo. Jarene edan iki jago iki. Kok jagongan karo kowe? Nah, iki kan kanca pusing iki. Berarti iki wae kaya ora waras. Wis ae bal-balan wae. Kono kae no. Yo babalan yo, kok seneng ora babalan. Yo aku penonton yo, aku sing anu nonton wae. Iki boloku lah, bolomu. Wani bro nek babalan. Piye? Kok nek tenan bebas yo. Oh. Anggaran lho. Saiki PSS Persibara apa PSM? Aku ki anu Indonesia. Lah, Anu. WPC sih. apa kuwi? Sing ngerti kowe. Ora tahan. Ya wes. Bal-balan yo. Iki tele. Aku gede yo. Aku suka pinggir kene. Aku mau sing nang sopo lho. Iya. Panas bebas. Wes, ora nek gol. Ini prasine piye kowe nek iso nyekel? Aku pelayan. Kira aku kan isin-isin mau. Ya. Kepiye? Aku